maskulin di tai panggire mikir ini nggih, Mas. Ukir, Mas Bro. Pul ukir. Kangge pintu ngarep Pak ning nggih. Kita gelas arege kopi, gelas ora cukup. Repot men Mas, Mas. Nggih, Mas. Nek kulit iki lho iso ora ngono nek ben iki. Lah yo kan pat biasa ketoke gak iso ali Mas yo. Oh, iya padu wae. Ya, ayo. Tapi sik